Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 15. Rafi'ud darajati dzul ars. Rafi'ud darajati dzul arsi yulqir ruha min amrihi 'ala man yasha'u min ibadihi. Ayo mau daya iman sama ya bisa terus ganjaran. Setiap huruf 10. Ayo wis seru, tapi maca cek muales ya Allah, astagfirullah. Yulqir ruha min amrihi 'ala man yasha'u min ibadihi. Yulqir ruha min amrihi 'ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawmat talaq. Yulqir
qahhar limanil mulku yawma illahil wahidil qahhar al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dzulmal yawm al-yawma nujza kullu nafsin bima kasabat la dzulmal yawm inna allaha sari'ul hisab inna allaha sari'ul hisab Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah aw madzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Rafi'un ngangkat sapa Allah darajatin pira-pira derajat pirang derajat pirang-pirang contohnya wong sing salat jamaah pira 27 sapa sing telat innalillahi ayo wis seru ganjarane 17 derajat ngono ku sik telat kita nono ya nek wis salate telat rezekine telat karire telat mlebu swarga telat metu tekan neraka iku tak pilihanmu buktine to telat terus lah nek sampean gak milih kenyataan wis sampean nglakoni ngono ya wajarane di sama gak maksa gak iso wis ta ya dipaksakan kok kepingin oleh derajat gak gelem maksa Rafi'ud darajati ngangkat pira-pira derajat Dzul ars kang duweni ars sapa duweni ars Allah yulki nibaake sab'awa arruhaim ruh min amri sangking perkarai Allah perintai Allah alaman ing atase wong yasha ngersake sapa min ibadihi sangking pira-pira kaulane bukan surat 16 surat apa An-Nahl ayat kedua yunazzilul malaikatu birruhi min amrihi ala ayyasha'u min ibadi an andiru annahu la ilaha illa ana fattaqun awan nurunake malaikat kelawan ruh min amrihi saking perintahe Allah alama yasha ing atase wong kang
dikersakake min ibadi saking pira-pira kawulane Allah. Lebih jelasnya kita buka surat Asy-Syura. Surat nomor 21. Iya. Surat 42. Surat Surah ayat 52. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina ma kunta tadrimal kitab walal iman walakin ja'alna nuran nahdi biman nasya'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina ngene kula ingsun bareng wahyu marang sira ruham min amrina roh saking ngersa Allah. Ingsun apa roh dari Allah? Rahmat. Apa? Yulkir ruha min amrihi ala man yasha. Roh yaitu apa? Wahyu. Apa jarane aru? Menungsa itu terdiri dua unsur. Anak jasmani ada ruh. Anak makanan jasmani, anak makanan rohani. Makanan rohani apa? Al-Quran. Makanan jasmani rupa apa? Panganan. Lah menungsa itu terdiri dua jasmani karo rohani. Nek sing dipakani jasmani tok ya padha karo kewan iku. Roh kewan ya apa lakone? Melek, mangan, delek, nyekek, nelek, mate. Iku lek kewan. Lah nek manungsa model ngono iku padha karo sapa yang madakno? Lah manungsa iku punya rohani kudu dipakani supaya imbang. Roh sampean kewan iku. Kewan iku kan nek kaya boyo misale. Iki karo ndas ana nafsu. Di tengah nafsu kan, jadi ndase karo nafsu niku padha. Lah menungso ngadeg. Harus dikuasai karo ndas nafsu dikek ngisor. Harus dikuasai oleh kepala. Lah kepala ini harus diisi dengan rohani, makan rohani. Supaya imbang. Menungsa ya mangan tapi gak kaya kewan. Melek, dolek, masih dolek ya gak kaya kewan. Ngono lho. Nang sampah ya nang kebon-kebon. Kalau bajing. Nyolong apa? Kelopo. Lah nek menungso model kaya bajing jenenge apa? Bajingan. Nek bajing paling entek kelopo sitok mari. Lah nek bajingan gak terima kelopone. Sawite gak terima wite. Gak terima kebone. Sawek pulau didol.
Ya. Di mana? Yulkiruha ruha min amri ala. Jadi Allah menimpakan memberikan ruh kepada orang di kehendaki min ibadi saking pira-pira kaulane Allah. Mulane orang-orang terpilih yang diberi wahyu oleh Allah. Tujuannya apa? Liyudhira supaya paring paweden sapa? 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 Ibad. Liyudhira supaya paring paweden sapa ibad. Yaumat talata ing dinane ketemu. Karena Al-Quran adalah Quran adalah makanan rohani yang membawa Al-Quran disebut tanazzalu sabaru malaikat karena dia yang membawa ruh. Bukan surat 26 surat Asy-Syu'ara ayat 193. Wa inna la tanzilu rabbil alamin nazala bi ruhul amin. Surat 26 surah Asy-Syu'ara ayat 193. Wa inna la tanzilu rabbil alamin. Quran iku yakti tumurunane pangerane sekabehane alam. Jadi Quran itu gak sembarangan, duduk toko presiden, duduk toko direktur, apa meneh kepala sekolah, tapi mir rabbil alamin. Gak sembarangan kan pelajari iki. Nazala bi ruhul amin, tumurun kelawan Al-Qur'an yaiku ruhul amin. Malaikat Jibril yang terpercaya. Ala qalbi kalitakuna minal mundirin. Supaya sira termasuk wong kang paring paweden liyung dira yaumat talak dinane ketemu. Apa yang talak iku? Yaumahu ing dinane wong akeh barizuna. Oh barizun. Halo. Wa burrizatil jahimu liman apa burizat barizun yaumahum dinane wong akeh iku barizuna. Apa barizun? Jelas. Wis masuk bahasa Indonesia iki. Iki apa? Loh. Ngerti. Iya. Loh. Sok. Baru sadar dia. Baru tahu dia. Kita semudah itu berbusuk. Ya mau dinare wae iku barizuna. Haris apa wong? Akeh. Kapan dina ketemu iku ing dinane akeh padha haris. Mulane nek apa? Sedina minimal ping 5 baris. Bukan surat Ibrahim ayat 31. Wa barazu lillahi jami'an lan wae dibarino maring Allah kabeh. Faqala du'afa alladziina istakbaru
wong sing diapesno nanggone wong sing sombong. Aku biyen mau sampean ya apa sampean iso nulungi aku. Surat Ibrahim 48. Yauma tubaddal ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahil wahidil qahhar. Ing dinane bumi diganti liyane bumi kang liya. Was samawati lan pira-pira langit yo diganti. Wa barizu lillahil wahidil qahhar. Lan wae dibarisno maring Allah al-Wahid. Dat kang siji al-Qahhar yang maha memaksa. Jadi baris di hadapan Allah. Layak pak orang samar ala wa yatasi Allah minhum saking wa agapa syai'un sawiji-wiji wis kana maneh sing samar di hadapan Allah. Sing sampean perbuatan sembunyi-sembunyi. Ya saya lak ngene nang pojokan. Lha apa? Main HP, push AL. Buka apa? Mulai mari isak sampai tengah wengi. Push AL. Ningali Pemene lek minggu mari subuh sampai subuh maneh. wis gak lagi samar kabeh ditakoni. Drijine ya crita nggih ya Allah kula sing meteki. Mripate sing delok, kupinge sing ngrungokno, suarane, bisikane, ceritane. Layafa alaihi ala wa minhum syai'a lagi sama. Sing awake dhewe sembunyi-sembunyi mesti disetel maneh. Hardise gak ana penuhe. Sama di hardis pirang giga? Nampak. Pira? Nampak. Pirang tera? Santara bom. Wah beneran Bukan serah kafi pira iku? Gul. Laukana baharu. Jadi laut itu sebagai tinta gaya nyadet ilmu Allah. Nah di saat dunia itu piro isine? Entek sing guru entek ilmu Allah. Termasuk catatan awake dhewe. Sampean BA karo sapa, gak isa ilang catatannya. Masa sampean hapus jejak digital, waduh apa iku? Iki gak isa ilang catatane malaikat iku wis gak ono istilahe apa ngarani? Itu bad sector, ngerti istilah bad sector? Napa? Yo, oh gak kenal berarti sampean. Biyen iku gawe piringan. Lah iku ana apa jenenge satu bagian yang buruk, sektor yang buruk istilah bad sector. Sehingga nek digawe nyatet itu gak jelas. Gak sempurna. Jadi cara separane gerak-gerak gak geni. Nek kena bad sektor. Lah niku wis gak ana istilah ngene iku. Layak ala wahi minhum syai. Liman kedue sapa apa al mulku kerajaan ayama iki dina
Wis nek ngene iki kerajaan kedhe sapa? Liman kedhe sapa apa mulku kerajaan ayama iki dina lillahi Allah Al-Wahid Ijen. Kenal Ustaz Wahid? Al-Qahar. Kenal Pak Qahar? Apa Qahar? Memaksa. Jadi pada hari itu mulane pas kiamat bumi dilempit Cari digulung. Yauman atwis sama kata siji lil kutub. Jawab apa? Coba balik. Aku duwe aku tapi. Bapak wis tak utang, tak bisa jawab. Oh, bisa. 5.000 ae. Ayo siapa kak? Tahu ini Oh surat itu karo menayat. Alambia. Nah, ajeng nih. Beda, aku ketemu ayatnya. Setengah awam gitu, sekarang ketemu. Zaman mau mulai awal, aku gak ketemu kok. Gue ketemu di tengah, apa di terakhir, di awal. Jadi langit bumi dilempit. Kemudian Allah bersabda, berfirman, Ana Malik, akulah raja, aina mulukil ard, nanti raja-raja di bumi. Nanti jari Fir'aun sing jari ngaku pangeran itu. Nanti Namrud sing jari ngaku pangeran. Nanti Kemal Ataturk sing ngaku berkuasa daripada pangeran. Is kana kabeh lillahil wahidil kedue Allah Al-Wahid kang siji Al-Qahar yang maha memaksa. Jadi ada pertanyaan? Jadi ar-ruh itu adalah Al-Quran sebagai makanan ruhani. Jadi manusia itu sempurna ketika makanan jasmani dan rohani terpenuhi, tercukupi, imbang. Lane wong nuruti jasmani tok kaya kewan. Jadi uripe apa melek, ndolek, nyekek, nelek sampai mati. Lah nek wong iku ruhnya iku terisi masih melek ya ana aturane gak syukur melek ya apa nek melek terus innalillah melek kok langsung nang WC apa masih dolek ya gak sembarangan dolek, gak ngemoro sing haram dia apa di embat, ya milih sing halal, melek dolek nyekek ya ngono, gak syukur arep doyan ngono ya sampe lah ngono. Sama jajaran apa sing gak mlebu iku? Sama delok komposisi ku apa ae isine ku. Ono asam aspartam barang sama nombe ae. Aspartam manis. Pemanis? Buatan ngono sodium glutamat apa iku? Pengawet. Ya iku panganan. Ayo rusak hatimu. Stop kau curi hatiku. Ya melek, dolek, nyekek, nelek. Masih nelek juga. Sekian kaji kita, semoga memberikan kepada kita. Amin. Allahumma fakina.
fiddin, al-mafakina fiddin, al-fakina fiddin. Doa saudari. Orang tua. Sayyidul istighfar. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.